Up, yo. Jas. La, up. Ah. Yeah. Oh, yeah. Ja, auf. Das. Ja. Ja. Da. Yeah. Ricik gumricik kremise wastaka sedhela maneh bapakne wastaka nyong kaget aduh rika beton apa bungkus benak iku isin apa pawongan kang sajake mburu sakjroning lelayonku yen tak tamatke wujude abang wah sawetara sajake aku wis tau tepung anggojo aja sira-sira wani kelawan Anoman kang bandhe amboyong dening Dewi Sinta bakal tak oyak lan uga tak obong kraton Ngalengka Diraja dene wani mboyong Dewi Sinta bendaraku ger anggojo waspadakno aja mlayu-mlayu ana sajroning taman kabupaten kene lho iki lho Anoman Adepana iya hop Anoman mandek
mandeg dhisik nggih. Aja kakean sesumbar coba iki anggota. Woi, kang bakal dadi tandingmu. Ayo kene maju tak ladeni Rina kelawan wengi. Dene wani-wani boyong Dewi Sintana sajroning kraton Ngalengka Diraja Anoman. Maju kene iki lho anggoda ora bakal sireh lawan Sriramu Anoman. Wah! Op. Eka parat Josira anggem sumber tanding yudha lan wak mabi sigra waspadakna apa kang kawis tara ya iki kasekten mami maragane Lena kena bantani bumi jebul kowe wani endo kelawan aku Anoman weh coba yen pancen sekti Mahamara ayo kene adu kasekten mati dening aku kowe anggota jebul kowe mung kabisanmu jebul samene iki anggotane iki wong sapa to iki lek anu kaya juju iki kaya sungging kaya apa to wah mati dening aku Anoman. Anggota wus Darman. Wus lah. Lek baca ketek kaya apa heeh to iki. Anoman mandeg karo satriya. Jebul kaya mangkene kasektenmu Anoman kowe bocah cilik. Kowe bocah ringke ora ana dagingmu, Nger. Lah ora apa-apa. Ndak apa-apa. Lah. Ndak apa-apa. Yen kaya ngono anggota tampan ana iki tak temiling ndasmu kowe. Wis, yo. Nah, woi. Oh mati dening aku wae. Lasto. Op lah. Anoman kalawan anggota nggih. Sajaya anggonipun kobong sajroning Ngalengka Diraja man kobong man kobong. Wes madhar pecah siramu Nger. Anoman boko we seret nagane minggir. Anggota minggir Anoman aku mati mah.